Bias podo ura ela elu panglimbang limang menit kabeh esok Injil Lukas bab selikur ayat limo tekan ayat songolas suwargi bapak kris biantoro nate nyanyi ake tembang lir ilir kang unine mengkini lir ilir lir ler. ilir Tandu rewa sumilir Tak iju royo-royo Tak sengguh teman tenanyar Pocahangan, pocahangan Penekno, pelimbing kui Lunyu, lunyu penekno Kanggo masuk dada to tiro Dada to tira dada to tira gumiir beddhaing pinggir Tomono jlumatono, kanggo seba mengkosore. mumpung padang rembulan mumpung cembar kalangan ni ya sura o surai anti lagu cecala aku mbayangake sawijining pitutur luhur pangripta tembang ya kuwi jeneng Sunan Kalijaga kanggo cecawis semarak gusti selaras karo waosan dina iki saat marak gusti dumadi ing dino wekasan kang ing kono gusti rawuh ginarubyuk para moleka dalem Saat iku, kang ing tembang sinebut wayah sore utawa wayah surup, awake dhewe kudu tinemu pantes lan prayoga amrih kepareng nderek suka-suka bojono Andrawina bareng karo suci dalem ing padaleman kang mulya. Awake dhewe tinemu pantes lan prayoga jalaran tansah nglilir alias tangi lan gumregut saka keset lan dusa banjur sengkut nindakake ayan iman kapitayan. Ing ayan mau awake dhewe kudu tansah katon seger ijo royo-royo pindho pari, penuh semangat lan bungah kaya semangat lan bungae penganten anyar. Awake dhewe kudu pantes lan prayoga amarga gelem rekasa sembayang utawa tansah srawung Gusti amrih kaya dene Gusti resik lan suci anane. Awake dhewe yo mengkono. Nadian sembahyang akeh godhoran ridhu ananging manungsa so kududot pekupiya kanthi maneka cara lan kreativitas manungsa so ora oleh nggloro lan nggloso mangsa bodhu manungsa so kudu tansah pepantes lan nyampurnakake diri kanthi cara ndandani diri kaya dene wong ndondomi lan njelumet dodot kang suek pating selawir katiup angin keoro, manungso kanuran kekuatan ngajak wong lu kanggo terus berjuang cecawis mepantes diri. Sacoomigi, gegayutan karwasan Dino iki, awahehewe kasuwun cecawis kanthi ngrasuk sipat waspodo. marang. Biwulang piulang nasar, Sarto darwi prinsip kekatulikan kang Teguh, amrih ora gampang kesasar lan ketriwal. Para sestresna PRM kinasih Santo Petrus Inksrate, mawanti Mawandiwanti supaya awake dhewe para pendherek dalam Gusti padha tetep jaga-jaga lan waspada marga sisetan kaya singo, singa tansah glebet grenggereng nunggu lenane manungsa awake dhewe kapuri teguh duruning iman kapitayan teguh duruning iman kapitayan tegesi pasrah lan sumarah merang Gusti lan pangreksa Teguh jroning iman uga ateges cekelan nyeketem piwulang lan piwuing dalem jo nganti uwal saka kono Teguh jroning iman kapitayan tegesi tetep ana jroning pepantan panggonan dalem orang bedal lan golek dalan dewi Saiki Ayo pada mujuk kunjung nasma dalamm yang Ramoso yang putra Dwin yang roh suci, Amin Gusti Yesus kawula muji awit kekeran piwulang kangge waspada lan jagi-jagi amrih tetepipun kawula nyawi jikalian paduka ing dinten wekasan nyuwun kekiyatan lan kawijaksana dalem Gusti amrih kawula kelu piwulang besar ingkang mertal kawula saking pepantan dalem amin konjen asma dalem yang roma yang putra tuwin yang roh suci amin